kono kemono kono mah. Nanti ke nyoba. Dem. Balik neh. Engko nasi dorono, Mas. Pak. Lho bareng. Golek manuk iki lho. Niki lho yang bedil. Lho Pak Amin niku bar dikombi nang manuk kok sepi jare kek nang wakeh. Kok durung metu ya mene. Biasane didis nang dhuwur. Biasane kok manuk kuwur to, Bang. Lah iya, iku bar dikombi. Berapa? Dadak Bar kelepon. Nanti. Didele karo Pak Yu. Ngoten. Ngerti. Jare wong titik ae.